Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamiyarsa ingkang minulya saha para kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, kita lajengaken malih kajian kita ing saat menika melebet serat nomor kalih, serat Al-Baqarah, artosipun lembu, ayatipun ayat 126 dumugi ayat 129. Sederek-sederek ingkang sak menika nembe nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring tombo usada saged seger kuwarasan malih kagem sederek ingkang sakmenika nandhang masalah ingkang awrat, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring solusi ingkang sak saenipun ugi dumateng para pamiyarsa ingkang ing wekdal punika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring umur ingkang panjang, paring umur ingkang manfaat, paring umur ingkang barokah. Kagem para pamiyarsa ingkang sampun paring subscribe, paring atensi, tuwin koreksi dumateng Kreweng Aji channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring dhateng kula panjenengan sedaya, paring seger kuwarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal, ugi paring rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang kuwatah. Mugi-mugi ugi Gusti Allah Ta'ala paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking bebaya, saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal, Ya'juj saha Ma'juj. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahimu rabbij'al hadzal balada aminan warzuq ahlahu minnas syamarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Qala wa man kafara fa'umatiyuhu qalilan summa adzaruhu illa adzabin nar wa ba'syal masyir. Wa bi'syal masyir. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas syami'ul alim.
Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimah laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana ab'ash afihim rasulam minhum yallu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakihim innaka antal azizul hakim. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Lan nalikane Ibrahim munjuk pangeran kawula mugi punika tuwan dadosaken negari ingkang aman sarta mugi tiyangipun ingkang sami angestu ing Allah tuwin dinten akhir tuwan rejekeni woh-wohan. Panjenengane ngendika dalasan sapa sing kafir uga ingsun paringi kasenengan sawetara suwene tumuli ingsun giring marang siksa geni sarta iki enggon kawusanan kang ala. Lan nalikane Ibrahim karo Ismail angadekake tembok ing dalem iku pangeran kawula mugi tuwan anampenana ing kawula saestu tuwan punika ingkang miyarsa ingkang ngudaneni. Pangeran kawula saha kawula kekalih mugi tuwan dadosaken tiyang ingkang sami sumarah ing tuwan punapa dene para turun kawula mugi tuwan dadosaken umat ingkang sumarah ing tuwan sarta kawula mugi tuwan serepaken lampah-lampahing pangabekti saha mugi tuwan angrentahaken para marta ing kawula. Saestu tuwan punika ingkang tansah wangsul wangsul ing para marta ingkang maha asih. Pangeran kawula mugi tuwan anjumenengaken satunggaling utusan urusanipun ing antawisipun ingkang andhawuhaken timbalan-timbalan tuwan dhateng piyambakipun sarta amulangaken kitab tuwin kawicaksanan punapa dene anuceni piyambakipun. Saestu tuwan punika ingkang minulya ingkang wicaksana. Maha leres Gusti Allah Ta'ala dalah sabda-sabdanipun. Kateranganipun asma Ismail punika asring sanget kasebataken wonten ing dalem Quran suci. Antawisipun
surat Al-Baqarah surat nomor kalih ayatipun 133 setunggal atus 336 ugi wonten ing serat 3 surat Ali Imran ayatipun 83 serat nomor 50 surat An-Nisa ayatipun 163 serat nomor 6 inggih punika serat Al-A'raf serat nomor 6 ayatipun 87 surat nomor 51 serat Ibrahim ayatipun 39 serat nomor 19 menika serat Maryam ayatipun 50 tuwin ayat 50 gangsal lajeng serat nomor 21 serat Al-Anbiya ayatipun 8 gangsal lajeng serat 8 gangsal ngapunten serat 37 inggih menika serat As-Saffat ayatipun 1 ngantos dumugi 1 ing ngriku boten kasebataken asmanipun tuwin ugi dalem serat nomor 38 inggih punika serat Shad ayatipun 58 kula ambali malih serat 38 serat Shad ayatipun 58 salajengipun rehne sampun cekap kateranganipun mula kula pungkasi semanten rumiyin anggen kita ngaji punika menika kita tambahaken katerangan ingkang tasih kasisip nggih menika asma SK ingkang mesti kasebataken kanthi cekak menika saged dipun pirsani wonten ing serat nomor kalih seratipun 136 kaliyan ayat 150 serat nomor 3 serat Ali Imran ayatipun 83 serat nomor 50 serat An-Nisa ayatipun 123 lajeng serat nomor 6 inggih punika serat Al-An'am ayatipun 8 gangsal lajeng serat nomor 11 serat Hud ayatipun 17 lajeng serat nomor 12 serat Yusuf ayatipun 6 lajeng serat nomor 11 serat Ibrahim ayatipun 39 lajeng serat nomor 19 serat Maryam ayatipun 29 lajeng serat nomor 21 inggih menika serat Al-Anbiya ayatipun 70 kalih lajeng serat 29 inggih menika serat Al-Ankabut ayatipun 17 lajeng serat nomor 37 ayatipun 112 inggih menika surat As-Saffat lajeng serat 38 inggih menika serat Shad ayatipun 57
sekawan dasa gangsal ngantos sekawan dasa pitu. Mekaten kajian ing saat menika mugi-mugi menika dados ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Taala ugi saged ngiyataken ilmu tuwin pandamel becik kula panjenengan sedaya. Nyuwun pangapunten saking kakilapan tuwin kalepatan kula. Billahi taufik wal hidayah. Ihdinas Shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.